wingi suntik pijet pun kula lakoni iki. Alhamdulillah aja bolak-balik koprol wong kon turu nang omah ra gelem senengamu jindalane. Ora koprol Bapak. Lah piye? Aku ben bengi iki lho mesti diperkosa wong ning kono. Kok iso? Ning Baben ngono iki. Walah, Datan omahku kono kok. Oh, alah asine kono to. Heeh. Nggih, matur nuwun niki riyasanipun saking pundi Bapak? Riase saka Sanggar Rias Yunita Salon Jalan Kita Dini Magetan pangarsane Bubri. Oh Bubri jan ampuh riase mantene kaya boneka. Kaya nom-nom aku mbiyen kuwi. Oh aku nom-nom aku ngono kuwi. Ngono kuwi. Heeh. Lha kok iso malih ngene iki perkarane apa? Lah nyolot tuwek lho Bapak. Alah jane yo kepala papat. Kudune wayahe. Mosok tak kira ge SMA. Apa kapan ke aku disambat ning lapangan kono? Nyapa? Iku enek wayang. Dadi pusaka.